Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdillah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawu sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki kono barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati itu tambane ati. Indah kuswatihi nalikane atose kolep. Wa hadhil khamsatu utawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk mingkalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kau dina perkara dakaro kang nyebut ing Mas Nawawi Manawi Fitibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambahi sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikhlas 5 nambahi asya ing perkara kathiratan kang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5, tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholih, yaitu ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh, ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane huduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksudnya lungguh pas ngaji, ini ku huduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sanggeng wong sing slurup kemanane tenanan bil batini ing dalam barang batin. Ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan mu njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. So fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon ya. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingmu. Dadi padang minas sodai terbebas minas sodai saking gereng atau saking reng. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa dawuh salah suhi solen turisul qaswa. Salah suhi solen ana telung tingkah turisu iku so nyebabno apa salah suhi solen al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubun nomi lan seneng turu. Wa hubur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bermangan rokok, engko wareg turu, wis mlebu kabeh iku mari ati apa? Maksude wis atos tambah atos ora kok sangka ora atos dadi. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin oh. Cek ngumpul yang saleh-saleh. Oh utang jasa be aku nanti jae utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanomi sang turu. Maksude aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah 4 milir rong apa?
Bisa ndablek jadi ngoso setengah apa turun nopo. Bisa. Wa tadru ulan DP ne pangeran inta sobahi nalikane meh esuk ai inta kurbi tegese meh marki esuk. Ai tadruul baki tegese DP ne wong sing nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zadalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk Batiati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan itu. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layapane iku sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Kok delok patok mok setengah jam, delok wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soe tong dhewe kok pangeran biasa. Muga disepuro, ora disepuro ya keben-ben, jan salah disepuro. Nak ziarah ya ape, jalalatane wis ora. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah. Oleh ziarah mu'tabirur hale wong sing ngalap teladan bi hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finasi ing dalam klerak-klerak mana iku sinis. Dadi nak Mustafa klerak-klerak delok kene iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Kamu nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok. Wis mosok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing wau sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujaladatu sholihin qiraatul Quran akhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al-khamisata asyar tadi mun maqala normal niki sing wal maqala al-khamisata asyar makalah sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan iki. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Kala dawa sapa aliyun karramallahu wajah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir siratul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala idoat mongko ora ana padang wujud lagu kedhe kala. Wa fil khabar an iku tetep dalam hadis piano dawa tafakkur saatin utai mikir mongso. Lagi saiki maknani sak jam tenan ora sak aku sak jam bisa ora ono jam wae tafakkur saatin te mikir sak nopo mongso. Mana-ana biasa iku khairun wa apik men ibadati sitina sanatan timbang ibadah pinten swidak taun. Mungkin kalau warai carane mikir jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ayat tafakkur tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik. Min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah.
Lima krono perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkon-mengkono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita baleni malih, kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Bayo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shodiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu, punya pilihan jadi mandorotmu, punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Iku Quran anggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nek ndelok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilike. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggawe kuman niku piye cara? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengin mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya Gus melarat bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah. 100 budak kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah, kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini Gus susah loh, tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nanti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kulo. Pasti kalau sufi ku apa anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe awak nyoro ya. Ya wis kapan apa tak duwe Mustafa ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah napa? Alamat ya apa? Apa? Naruhan wis beling ra ini beling pantes kuwi. Jadi ben ngono, pangeran yo ora kalem rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing.
Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti disumpul. Suka nggih mboten, kiai nggih mboten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati lancar. Suara. Berarti kiai gede wae enak rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuh Bapak. Termasuk dari Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Dene nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane salat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah gitu. Dan ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia seneng saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini kan rapati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol iki. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu tapi dia wali betul lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, sing ulang fikih dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucuk untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan ana. Bengane calonan presiden ya kagian. Kan kok jugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjak asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan. Indonesia ini ku akeh orang ngajar. Itu bahaya betul bagi kelompok. Nak wali betul pasti risi. Kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbak saya memang misanan sama mbak saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zubiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku jaga paling wong sowan gowo gula, tapi nak aku mulang fikih, aku wong ngerti tata carane ibadah, wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ning 1 juta 2 juta. Nek syafaat iki sebab mbus swarga 1 juta njaluk swarga. Aneh-aneh. Asline medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai ngono tapi ya ora. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran.
Lan kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku sumpeng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwes pun dituwelpon ana dering apa HP goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener saking nurute mbek kiai. Ora ro nek mutadak tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tawanane yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Kan normal alhamdulillah rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'us samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum, ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih mergo rofa nasabnya bener. Padahal mulai cilik nak sholat diduduk guru nih. Nak ngaji nih musola gersalah Indonesia diduduk wong. Jajal aku ya. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu. Mesti gue gar gurune dhewe ora ora nakhune. Gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Buareng sholat, sing wong Jawa itu imami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masyaallah anta fasih maksud bahasa Arab ku fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora ro nak butuh villager gurune ya ora ro. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku sanggeng. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar terkep wong Arab nganti gurih. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia. Marep semua ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim semadan. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang mantin pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling goblok wis pinter iku. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan yo dilatih. Yo nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 ula wis bener kabeh. Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Mana setan $6. Wah senengan deh. Itu jelas nih gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi.
Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter wis. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi iku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan salah. Lho kon bolak-balik haji, tawaf, jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ra ono, yakin ra ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok ae." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara kene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Pak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawif tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka orang lempir langsung pisan. Yo kita Gus. Lempiran kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne, nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Balang jumroh yang ngono, waktu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Waktu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi waktu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ono barokah ya mergo eman nak ras sah yo bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang. Ono manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mana apa salat itu berbayar, ben rada ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yang mikir. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu emang.
Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabnya lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kena apa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus, kuwesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang to. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot menang ngajak wong iki wae. Menangis utange mbok titusane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya. Terus saya itu sampai bosen kalau takok haji karena saking tapi ya seneng loh tetap seneng karena itu ilmu. Mana terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marahi, di keluarga iso ngaji marahi. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Sewangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Ora ono kaji lomo kok Indonesia wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya gara wong aneh-aneh jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Khidir dikai real lho iki. Iya gue Indonesia dok. Lecos wae napa. Jadi masya Allah tenan. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Ono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detek. Wis kok latihan militer tenan detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku binal beh. Jenengan kedah liwat luar Hijri Ismail. Itu nggak ada yang salah, lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawif nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ayo salat ayo. Ora bayar sembrono ya. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nek ulama mesti wali, nek wali ra mesti
ulama. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa, nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umatnya darani sholatine Mekah, itu bisa jadi wali. Wah Ruhen ini dakok pinggir segoro, terus klunak jupuk tegesan, terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali? Wali kok amene parang. Tapi nak jare sing percaya, orang Nabi Khidir kan senane pikir skoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani, bu, niki hisabe berat, diklambeni lah, diklambeni, diwarai cara ibadah, syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya sok apa? Pokoknya intinya ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetap rakasil, bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh. Mulane kula nu ana wong aku jek eling betul dhewe Bapak. Wong terkenal jadi wali, terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman ihya. Syukuran kepengen sanad nanging jenengan. Kula tak mau ihya dengar jenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Pelosok juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad ihya jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Halmi template 10 juta. Dungane bangga. Yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Iku termasuk nahwu. Memang Syekh Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari mangan pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakipan wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise eleng mesti. Ayo fa'ala yafilu tafila. Nah afala yafilu. Alan sawo eleng gitu. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya yo ana betina yo rame. Farroha yufarihu tafrihan ngono. Masa ngerepot tak semulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku saiki ini mesti London mergo oleh tasrifan wis kena muktal apa mudhaf. Engko mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi. Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi. Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi nek sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudo. Lah aku bedina sorokan mesti banget alime ora terima. Jadi misalnya kok semua bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu kono lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan iku gunane ngono. Lah nak dawane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim apa isin. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim apa isin ayo jawab.
Ora usah yo. Penale mau penisin. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cili-cili wae sorokan mbak aku. Bocah ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis bagus lho ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah gitu salah nomor ketua, Mbah. Patane wong tenan. Lha kalau nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratnya itu kudu muridnya sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja nih ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono nguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol nguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terjadi Imam Malik ikra ala hadza kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rontok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rada mangkel bocah iki piye kerep. Dia ini pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min fata Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora diapal lho pancen roh terkibe maksud kok nang koyo kowe kan diapal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe wis ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Mbah Zubir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Langsung akeh tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Ya kena gelem ya monggo, bener masalah. Nara gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji lho, pokoke ngaji ning Gus Pak enak. Lah yen nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Murid udah ngene iki piye? Agar kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih ngekei file? Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Satiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil ala, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok hafal itu gak sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan yo senenge aku kowe wapal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono.
Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong. Santai. Gak ada harga diri. Mulane kula gojol ku gak haram karena wis digojol ora ada harga diri ya santai. Saking apik atine menoh. Dadi gak gampang gelo. Qalbin salim wae. Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku apik. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Akhirnya gurunya langsung ngekei ilmu sing kelas A karena wis ketok muridnya iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takdir. Beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak aku misalnya bengi buat rekib rofa kok Mbah Mun mau cejer, berarti tekem cek kuali. Rofa kok mencolot cejer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku manane wong, min iku dari kan. Kaceke yo kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo padahal tulisannya khabatun biji mulane dadi guyonan salah titik jadi mati ana murid tuh gobloke ra karuan dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli dadi biji hitam iku dawaun min kulli jinten apa kita pendekne hayatun sauda oh dawaun wah akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulida. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ulo ireng tenan, ya dekne dhewe nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat cekel dicokot wis takobala wa minal ya Allah. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener loh. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya gelem ora ayo ngaji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinannya yo. Golek isin yo haram. Terus semari perkara tok wis. Malah. Gak usah tinggal. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing haliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah wis warga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten ibadahe pinten suwidata. Yo mesti wae. Misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh belajar li ihya'i ulumuddin murid-murid agamane pengiran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat maknane ora sak jam, mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa?
60 ya ora ono nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 3 menit itu wis sak saah. Iku tipe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ulama iku maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ora ulama. Malah penampilan bareng pikir. Mun kula terusno ya. Ya nek serokan gak apa-apa. Aja ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki to. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus wae asine iso cuma adab. Ya taware carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab Gus wae. Dadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasulu lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bi mudawamati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'ahuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa zikru zikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadal qadri te hasil ikilah kadar mutawaqqifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong bu ing Allah kefa hale kaya apa ya tamak kanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong bikal biana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dhewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu. Dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungono tenan ben dadi wali. Dadi wali udah ulama. Dadi wali sing kau ulama, udah dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, pernah wali bahasa Indonesia. Ya mau, beboratus onos, amen yang gunung dihen. Kau milih dadi gunung gitu loh, milih sini gunung segoro. Gampang di, cara populer orang dadi wali. Kon keluyar neng segoro apa neng gunung, gampang di, nani daerah kene gampang di. Gunung, gak gampang di, mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat itu. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan nggih. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, Trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ki misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini,
Fa la yaghfiru Allahu laka. Demi Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni janjuk kowe malah apik. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru Allahu lak. Demi Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfiru dzunuba. Man dzalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karpe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya canom iki saking ngamuke demi Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua sedikit kiai. Kenapa ngene Papua ning Jawa sedintai Gus Pak? Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nek masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali, kalau rian mufti loh, saat dia kan wedhus. Tapi teng Korea aku saat wah mate nopo guyon nih. Gak apa-apa ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo. Swarga sing mari swarga ora mufti ini ikhlas ya. Wah yo cocok ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane. Kok ngindari konflik ku ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah itu gak suka kalau disifati sesuai seleranya, yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka, tilka amaniyuhum, ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna 'ala Allah al-amani, tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lha ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal bu swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa kathah sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi.
Amit-amit nanti murid gue, amit-amit nanti Yesus ngaji sabar, pokoknya di murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau gus makna nih, apa orang tahu? Akhir diskusi, aku mesti yo tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Orang tahu keterucut roh, mau gus makna nih apa? Perkara ada apa? Gara-gara takut. Lagi makro ada dewi. Allah karim, ya Allah. Amit-amit nanti. Tapi ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan. Kula de guru Mbah Mun sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula wis dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wis nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kan sing model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, mau kok buat atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora ngaji. Lan kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Nggih semua. Jadi sing diarani makrifat itu isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kayak mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asyrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul arsy.